gawe gendar. Bronjole ora ora tidak kan beda. Lho mantep. Presto jajal wis ora. Bronjol. Bronjol pesto. Bronjol pesto. Dicoba cara mencoba. Presto bronjol bronjol yaku. Dadine apa? Nah iya, iya udah di sini bronjol. Bronjol. Presto blenduk jadinya bronjol. Presto blenduk jagung. Presto blenduk jagung. Ini gendar. Buat gendar. Sambal pecelnya siap. Pecelnya siap. Sambelnya pecel. Amin. Biantar amin bik mangap. Mangap. Ini untuk bantuan aku ora. Lemu ya, Mas. Lemu isine jero. Jero wis dadi kabeh yo. Nah, iki telus iki penak. Tengok. Lentuk. Entar wong lak tepelok. Mana iki kowe ya? Mbek kowe mbak kowe pedesen anak. Kumbah rum. Iki mau kecore. Ora. Kok ben iki. Ora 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 pecah ya. Ngurung no. Oh, ngurung. Ngurung mesti. Heeh, ngi pocengan no. Pirang menit? Akan jagunge sepuluh iki. Tak godhog biasane. Iso, mesti iso. Ora iso lho. Ora iso. Jagunge ampuh berarti. Batin salah, batin. Tak iso sampe 10 menit. Biasane biasane 10 menit wis ngono ya. Iki sakti jagunge iki. Sok male iki ya, Mas. Gedhok nang, pasir nang. Sing medhok ta? Iso ta? Jagunge. Ono nang pasir ya? Tepat jam ya? Gedhok nang ya. Sing ajak kok ndate iki. Lah jagunge sakti di rada suwe. Nang kabehne. Kok iki wis ora. Tak jare apa jam? Kowe engko. Oke, waktunya ditambah lagi. Ndelok iso. Ini kurang suwe saja ya. Ini kok mau pirang menit? 12. Oke, presto blendu. Blendu apa mu? Blendu. Kurang waktu tambah lagi setengah jam. Sambal iblis.
Mbok galak mbok. Ya akeh sing ngomong sambel setan iki sambel iblis nek. Nanggon geprek-geprek setan ngono. Bekas potang tambur meter aku tambur kayak wis adem bentuke sing kan. Bentuke sing kaya adem. Tapi mlecore ora kaya bronjol biasane ngono. Kok podo main mirip? Oke, sambel iblisnya hampir jadi. Thank you.
hampir panen ya sawahnya orang. Mambu jeruk. Rasa lama lembut malah kosong. Kesepisi. Letakin apa? Di Presto, kanti presto. Pak munga menguape kok ono. Lu mau kene menguape saiki kono ya. Tuh. Dan mau apa ini lewat garane tak iso ora. Dewe kabeh. Ora. Ora. Ya kok